Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah dalil ta'ala al-Fatihah. Ila radna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila radil qudub syamil maqam al-ghasil azam sultan al-awliya Syekh Hasan Ali Syadi. Wa ila radil mursyidina rabbi rahina maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila radil masyayikhina ustadzina wa alimina wa waliyina. Khususan Syekh Darajah al-Hasaniyah. Wa ila radil sahibi hadzal kitab Jawahirul Lama'ah Syekh Misbah Mustafa Usulihim wa Furahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'ana fiha bi ulumihi wa matana bi asrarihi. Wa 'ada 'alaina bi barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sifate wong-wong kang manggon ing swarga. Sahabat Usamah bin Zaid nyritakake yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dawuh marang sahabate kang artine den eleng-eleng apa ana wong kang cancut marang swarga. Kanikmatan swarga iku ora ana kang kemliwer ing atine manungsa. Iku swarga demi Allah kang mengerani kabeh. Kebak nur kang mengkilat cemerlang. Lan kebak kembang-kembang yang padha goyang. Perumahan panggung indah kang bapoh. Pengawan kang tansah milih. Buah-buahan kang akeh banget tur mateng-mateng. Bojo kang ayu-ayu bagus-bagus. Rasulullah SAW dawuh kang artine yen wong ahli swarga iku wis padha mapan ing swarga. Saweneh ana kang kepengin ketemu dulure, iku ranjame wong kang kepengin iku mlaku dhewe hingga teka maring ranjame sedulure. Nuli ketemu lan omong-omong apa kang kedadian zaman ana ing donya. Nuli ngucap, dulurku, apa sampean eling nalika kita ana ing majelis mengkono iku? Nuli kita bareng-bareng nyuwun ngapura marang Allah. Nuli Allah ngapura marang kita. Iki bahas tentang swarga. Wong swarga iku nek pengen ketemu dulure. Mulai dulur sing selama ing donya. Nek pengen ketemu, gak perlu mlaku, gak perlu adoh-adoh goleki iki panggone ning ndi, dulur iki panggone ning ndi, gak perlu. Tetapi cukup cara tempat tidure iso mlaku. Itu cukup njungok ning tempat tidur ya mlaku. Bahkan ana siji masa di mana wong-wong ahli swarga itu bakal cerita-cerita tentang biyene sama urip ning donya iku kaya apa. Dimana cerita tentang pengalaman-pengalaman selama ning donya. Penduduk swarga iku mulus-mulus, bersih, putih-putih, bintik-bintik rambutnya. Mripate kaya mripat celaan. Rata-rata umur 30 tahun. Rasa-rasane wong jimak bujun. Nganggo bentuk lan pawakane Nabi Adam. Dure swidak dhira kurang luwih 30 meter. Ambane awake 7 dhira kurang luwih 3,5 meter. Ing swarga ora ana srengenge utawa rembulan. Imane wong ahli swarga iku kang madangi swarga. Ing siji hadis kadhawuhake kang artine umpamane donya iki peteng dedhet. Nuli imane wong kang murub imane den tokake sange awake. Nanti bisa madangi langit bumi. Iso ben ing swarga iku ora ana sing jenenge srengenge utawa rembulan. Jadi kayak sing jenenge srengenge sing iso madangi swarga enggak. Terus piye lek posisi peteng ya ora. Jadi keimanan utawa keyakinan orang-orang ahli surga itu bakal mencorong.
Jadi sing madangi swarga itu adalah keimanan orang-orang surga. Bahkan saumpama keimanan iku enek ning donya, maka donya iki gak perlu srengenge ya nan. Cukup keimanan itu iso madangi swarga, iso madangi. Saumpama ning donya. Tapi iki ning swarga. Ing tafsir Ibnu Katsir kadhawuhake, yen wong ahli swarga ngarepake dahar apa kang den karepake, cukup ngucap subhanakallahumma. Di penake wong ahli swarga iku nek pengen mangan apa-apa, misal pengen misal pengen enak-enak lah. Iku gak perlu golek bakule ning ndi, gak perlu tuku ning ndi, gak perlu. Cukup matur ning Gusti Allah. Cukup zikir subhanakallahumma, wis enak. Sanika pelayan kang akeh 10.000 padha sibuk ngladeni. Iki ning swarga iku ya enek pelayane. Siji-siji nggawa piring saking emas kang wis ana daharane kang macem-macem. Kari milih. Milih dahar sak karepe. Yen wis rampung mling ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Sanalika ilang kabeh. Jadi wong ahli swarga iku apa-apa isine nikmat. Bahkan njaluk kenikmatan apa wae cukup zikir. Jadi ning swarga iku isine adalah zikir-zikir tok ning Gusti Allah. Iku wis banget nikmate. Entuk kenikmatan apa wae. Wong ahli swarga ora duweni dubur utawa silet kang kanggo metu kotoran. Sebab kotorane iku sawektu mlebu ing awake. Sawektu metu mlebu ing awake. Malah dadi lenga misik mrembes dadi keringet. Jadi kotorane wong-wong. Sebabane wong ahli swarga iku gak duwe kotoran. Jadi ora duwe dubur nek jelas. Ora duwe dubur. Dalam artian yo gak butuh ngising, gak butuh nguyah. Terus piye pola ngetokno kotorane ya cukup ya wis izine Gusti Allah iku. Makanan-makanan atau minuman-minuman sing diolah ning tubuhe ahli swarga. Iku dadi keringet. Tapi keringetnya ora sekedar keringet kaya ning donya. Ning donya kan ambune basen, ambune kecut. Iku nek ning donya, tapi nek ning akhirat, ning surga. Wong ahli surga iku keringete kaya dene minyak misik. Jadi isine wangi tok, gak enek sing gak enak pokok ning surga iki. Wong jima ora ngetokake mani nang ngetokake angin. Nalika metu ladzate utawa kepenake ngungkuli tikel matikel karo anake ngetokake mani. Ini nek masalah jima, nek ning donya kan sekali metu mani, nek wong lanang sekali metu mani ya wis. Enake ya cara sebentar tok. Tapi nek ning surga kapan jima? Metu manine iku kok metu manine. Metune iku ora mani. Tapi angin. Iki gak iso bayangno selama itu nek ning donya. Jadi metune wong jima ning surga. Iku metune metu angin. Dalam artian berkali-kali lipat daripada nek metune mani. Wong ahli swarga iku kang karep jima bojone. Padha uga bojo saking donya atau saking swarga kang akeh 70 umpamane. Bisa sanalika den jima kabeh bareng wektune. Iki nek ning donya kan kudu gentenan, misal bojone enek 4, ya kudu gentenan. Sing pertama jima iki, keloro iki sampai ke 4. Nek ning surga gak, bahkan 70 wanita sekalipun iku iso dijima dalam satu kali jima. Langsung bareng iso. Wong ahli surga kang kepengin duweni anak, sanalika jima lan sanalika dadi anak. Gak nek meteng-metengan. Sanalika lahir tanpa kotoran. Mulai ilang kaya malaikat kang padha mlebu ana ing Al-Baitul Ma'mur. Besok yen padha ing swarga, ruh kita ana ing jaba lan jasad kita ana ing jero ruh. Wali aneh. Nek saiki ning donya kan
Sing ketok jasad, sing ning jerone jasad enek roh. Ning swarga gak walikane. Ning swarga iku sing ketok malah ruhe. Jasate malah ning jerone roh. Sebalike ana ing donya kang roh ketok ing jero den buntel jasad. Jadi walikan ning donya ya kan roh sing ning jero. Sing dadi fisike adalah jasad. Tapi nek ning swarga gak. Sing dadi fisik adalah roh. Jadi sing ketok adalah roh. Sedangkan jasad enake ning jerone roh. Iku nek ning akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.